Monggo katur. Yo. Apa wis lali sliramu nek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu besak mestine lali aku. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng ati. Larang je Penny
sasat pipi durung tutuk tangi rasa kangen wis bisa mari sasat pipi durung tutuk tangi rasa kangen wis bisa mari. Setunggal lelagon kinarya kanca-kanca yoga Jayapursa ngaturaken uluk salam dalu punika ingkang sakmangke mbok bilih wonten atur pangandikan dumateng Bapak ingkang sampun kapatah sakmangke saged tindak wonten pahargyan menika lan mbok bilih boten wonten sakmangke lumantar kanca-kanca yoga Jayapursa badhe marak sowan saos panglipur dalu punika lan ugi ngaturaken sugeng makarya selamat bekerja untuk teman-teman Karang Taruna Petir ABC matur sembah nuwun. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna ingkang keroyo-royo berkegiatan dalu punika dumugi wekdal sakjangkepipun anggenipun rasulan sakmangke mugi-mugi saged lancar wiwitan dengan sapungkasan Allahumma amin. Ingkang wonten parkir, ingkang wonten karcis tiket, pintu masuk dan bagian humas semangat nanti untuk teman-teman Karang Taruna kalau minta lagu silakan saged sesambetan tindak wonten panggung utawi sakmangke saged bisa DM aja di medsos kita. Ya waduh, ono sinyal ora iki kok gayane. Ora ono ya. Lan ugi ngaturaken sugeng